lawak gembira yang diawali oleh A. Kusna. Selamat menyaksikan. Sampai jempol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih? Alhamdulillah tasik diparingi sehat. Sak pira, Cak? Iki jaman wis canggih, lanang wedok padha nyekel HP. Males nyambut gawe ya perkara HP, bojo selingkuh ya perkara HP. Ojo mangkel iku ngono bojoku dhewe. Nandur semongko ana Tegalan dungaren Abah Surata kok gak nyawer dagelan. Nanti apa Surata iki? Sangang wulan dolor 10 dina abote kandungan sing disangga direwangi tarak ngombe uga kurang mangan. Ojo sampai jabang bayi lahir sing kena Allah. Nek wis cabang bayi lahir dulur nyancek umur 7 wulan, ojo lali puskesmas ana kampung wis nyadakno
sedulur nek wis nyancik 5 taun bapak lan ibune kudu ndaftarno nang seko Allah teko taman kanak-kanak nganti tingkat perguruan iku ngono perlune lak ngejar tapi ne ana sekolahan ojo sampai ugal-ugalan supaya gak dadi arek sing buta tapi aku nek ndelok dulur arek pergaulane bebas nek bergaul bebas tanpa perhitungan senengane lak klencer-klenceran wong sing dituju nang pantai Kenjeran ana pantai Kenjeran dulur dheweke roman-romanan wong sing diomongno cinta-cintaan mulih teko pantai Kenjeran ana dalan pisah-pisahan bareng tako omah arek wedok kepi akhiran tambah suwe dulur arek wedok tambah kepikiran nek ditakoni wong tuane jare mikirno pelajaran bareng konangan dheweke main WA-WA-an asing isine jaluk jawaban dulur nang arek lanang bergaul oleh 7 wulan wis bobot 3 wulan arek wedok rumangsa kewirangan sebab jawabe arek lanang dik iku ngono kanggo percobaan Wun sewu dulur kula ngedung mboten ngritik nggih mboten nyemoni saestu di zaman kemajuan di era globalisasi jare arek nom-nom saiki istilahnya zaman komputer kritik seman-seman pun mboten usum saestu kula ngedung damel syair kados ngoten wau maksudnya kula ngedungaken ponakan kula dhewe sing enten Surabaya Wetan maksudnya nek ngene daerah Wiyung mriki arek sik sekolah bergaul oleh 7 wulan wis bobot 3 wulan nek ngene Wiyung mboten enten napa lho ngen kula mriko lho ngen kula Surabaya Wetan termasuk daerah Kenjeran nek Wiyung kula yakin mboten enten oke tibake ya padha ae berarti
Nggih pun sewu dulur, pancen jaman-jaman kemajuan. Apa maneh arek nom-noman sakniki. Lho, atik roh nek bengi iki ana tontonane Ludruk Citra Baru pimpinane Mas Iswayudi Yulianto. Wah wong isih enom, gagah ganteng. Ngene tadi pimpinane Ludruk. Arek nom sakniki mboten purun ketinggalan saestu. Roh nek bengi iki ana Ludruk Citra Baru, jek jam 4 mang wis bodho adus. Masalah arek wedok jam 4 wis adus seruh. Engko sore nonton Ludruk Citra Baru. Langsung brai jam 6 pun brai. Goleki sifat alis. Gak ono, langsung nang mburi ono dandang mengkurep langsung dibanyui. Ngeten iki dulur, saestu masih jokone nggih ngoten. Sore pun macak, perlune nonton Ludruk Citra Baru. Gak nonton ludruke kok mbok menawa nonton ketemu karo sing nonton. Nah, jenenge arek enom, roh arek wedok longgo guk tengah. Arek Joko ngliter ae. Barang guk tengah roh arek wedok langsung lirik-lirikan. Wong arek saiki gak kesuwen langsung diparani seret dilunggui dijajari njaluk nomor HP. Langsung ae wong arek saiki sik bergaul oleh 7 dina langsung diapeli. Lho niki garano arek lanang ketemu arek wedok nek pun apel niki wis pasti menimbulkan rasa cinta. Cinta niki lah hurufe 5. CINTA akronimnya C ceria, I indah, N namun T tetap A abadi. Yang namanya cinta walaupun orangnya sudah mati, cinta tetap abadi. Lah cinta harus disertai ciuman. Cinta tanpa ciuman ibarat malam tak berbintang, sayur tanpa garam, wong becak gak katokan. Dikandane jare dulur kene kok belabak omongane Gusunan Cak lakokno telu Cak. Jula-julin dangdut tak bicaranan. Alah, pancane percaya dulur. Jula-julin dangdut iki mboten kok tiyang wiyung tok seneng. Masih tiyang Malang nek ngrungokno gendeng jula-julin dangdut ngeten nggih seneng. Termasuk Mojokerto. Soale gendeng jula-julin dangdut. Lah krungu ngeten iki tak lho meneh masih ditarik kreditan lho gak ngreken. Ancane gendeng jula-juli iki ibarate wong mangan tebu dulur, saestu. Tebu dipangan esuk ya enak. Dipangan bedhug ya enak. Mudhun salat magrib mangan tebu ya enak. Apa maneh wong wedok-wedok jam 2 bengi tangi mulat-mulat mangan tebu. Ya enak kan. Apa maneh sing dipangan tebu sogolan. Tapi nggih titik mawon, soalnya tebu sogolan iku gedhe. Banyune akeh, entek situ nyenyek tun. Ayo Cak, nyantai ae, gak wurung buyare ya meneh jam 7. Nafsune setan wong prawane nek bengi nangis wae nek ditakoni jare wedi manuke wong manuke sing akeh wulune awake cilik tapi endase gedhe wong
manuke cak manuk cucak rawa endase gede kulune yo dawa nek wayah makan mesti jam 5 tapi nek gak dipakan gluget-gluget kaya ula sawa aku duwe manuk cak manuk cipret awake cilik jase mok saipet nek ana rondo mesti gluget-gluget bareng tak cedhekno manukku langsung mangkereng namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat borong ke rasa monggo dipun tepangaken nami kula Kusnan Hadi Prayitno alias Sosro Diarjo Dinata Bata mangku rondo 5 batine cek akeh sitoke gak tau dibelanjane iki wayahe metu sapa rek kancane wis blangkemen gak metu-metu tapi pun sewu dulur termasuk Abah Suroto malam hari ini mendatangkan bintang tamu dari Ibu Kota Jakarta. Siapa dia? Inilah Raffi Ahmad. Tepuk tangan hadirin. Ya apa rek arek iku? Kene lho kalane kok iso mbok kono kono nek jalongo mbok kono ndelosor lak mbuh lah. Lak kono sih. Ngono liwat tuh sing nyapi. Lah. Aduh. Rene. Kok niku krungu tah gak sih sajane? Aku takus. Ya apa? Kok kon gak krungu tak siarno. Abah Suroto Iya. mendatangkan bintang tamu dari Ibu Kota Jakarta, Raffi Ahmad. Lah apa sing metu kok tali rafia? Ombone rek. Masih aku lah yo mirip Raffi Ahmad. Ya apa? Mirip Raffi Ahmad. Wong potonganmu kaya ulre garbes. Tapi kan manis. Manis apa? Wong kon yo gak tau adus ae. Tapi kan raup. Tapi kan gak sabunan. Tapi kan resik. Tapi kon utangan. Tapi kan lunas. Tapi kan utang maneh. Gak sido. Lah lha apa? Kate disawer karo Abah. Ngenteni disawer Abah Suroto ngono ta? Iya. Gus, awakmu ape jane mangkel mbek awakmu. Lah kon iku wong kanca kok mangkel iku lho. Lah kon terus Kon aja ngisin-ngisini lodruk. lah lha apa ngisi-ngisini lodruk? Dulur-dulur wiyong iki nanggap lodruk ngono jutaan. Ya mestilah. Larang. Menurut Menurut aturane dagelan ya iku sing ganteng metu dhisik baru sing elek. Lah awakmu metu dhisik potonganmu kegancengen. Ngoco kok kaya cebok. ya apa rek arek iki? Oh alah, wong saatase perkara ganteng wis ana paribasane. Apa Gus? Purwa dadi kutane. Maksude? Sing dadi bukti lan nyatane wong perkara ngono kok gawe mangkel kok gawe gedhe Dik. Ya iya Gus. Tak takokne mbarek dulur kene. Ya takono. Wong atase ngono ae lho. Lah pot lha iya. Lah iya, dulur-dulur Isap niki ganteng napa elek? Rungokno. Lho arek iki gak ono kupinge doblek ta apa? Dulur-dulur
monggo dijawab sing kompak, pun sampai ditambahi, pun Nah. sampai dikurangi. Isap niki ganteng apa elek? Oh. Ya. Wis gak enak aku tak takok dhewe. Walah, disangkakno kabeh iku boloku. Iya. Sik dulurku. Iya. Keluargaku. Iya. Aku ngomong didokong. Heeh. Ngono ae takokno bae pinggir kene paling. Ya aku gak terima. Ya. Hai. Iku sapa? Salah tak ngomong lewat. Potonganmu kaya ngono jero enak wong ayu. Kok iso? Tak takok aku kuwi. Takono. Lho durung. Tak takok dulur kula Iya. takok nggih. Mulih aku. Kok niku aja mangkelan ta lah? Lah durung takok wis bengok kabeh. Ngidul. Isangan nang bermaling ah. Aku iki takok rek ya. Sabar insap. Takon sing genah. Oh. Tak takok. Lah ngono ya guyang-guyu ngono iku. Guyu dengkulmu nangis aku. Nangis. Lah kok nangis iku lho mergone apa? Wong iki ya dulur kabeh. Lah iya. Kok tangis iku apa? Hah? Apa kok nangis bebekmu sing ana nggone desa? Oh gak kus. Nangisi cacakmu sing kerja nang nggone luar negeri. Oh gak kus. Lah apa kok nangis kaya ngene? Sikilku kok idak goblok. Duwe kanca rek, duwe bola rek. Iya. Tak dur. Ya apa Cin kabare Cin? Ya. Ken saliki anakmu Ken. Aku tak takok. Ya takono. Ayo, dulur. Lah apa kon? Kula niki elek napa ganteng? Lho, rungokno. Apa oh? Lah ya elek. Berarti wong kene. Iya. Berarti wong kene iku sik Sik penglihatane normal. sik normal Gak iya. apa-apa wis. Iya. Nang kene aku salut, Iya. aku yo melok seneng. Seneng. Penontone nang wiyung kene tertib rapi. Rapi, yo. iya. Kabeh tak dongakno. Ubur-ubur ikan lele. Maksudnya Kabeh tak dongakno sehat panjang umur, akeh rezekine. amin. Lunas utange. Nek lunas utang maneh. Kon dulur kene iki wong wis makmur. Makmur. Gak ngarah kaya keluargamu mekar tok. Iya Digedhekno. ketara sing ngamine banter ikut diutang mekar. Nggih. Enten nggih. Lho, ala dulur ala. Ya apa padha bogange. Padha sapi. Mirip kan nek ngene delokan. Yo, mirip kan. Mirip Iya, ya padha iya, bogange. iya. Iki nyekel dhewe aku gak nyekel apa. Aku lho rene salaman tok. Salaman tok. tok. Iya. Nek salaman tok rene padha bogange. Loh. Wis awae iki Ah, wis wes. Kon piro, Gus? 10. 20. Oh, 20. awae 50 iki. Kon karo dhuwit ae. iki piro iki? 50. Mas ya wong katarak iki ya 2000. Kok iso 50 iki lho? Gak 50 ae. Iki tulisane 2000, Nak. 2000. Oh, padha bogange tak sembur borek kon. Nek 2000 ditambah 2000 dadine piro? Ya 4000. Wis iku ae apik. Apik. Ya lho nek gak tuku kopi. Wis, Rono mudhun nak engko tak tuku awakmu. Ya apa? Sabar. Cacak iki gak isoan wonge. Gak iso. Blater kiwer-kiwer. Oh, ya. Ndang ya. Ya. Wis matur suwun lah ngene. Ah, matur nuwun ya, pangeran sing bales. Tak dongakno. Lapo? Sik ta. Sapa jenengmu? Agus Kuprit. Lu muncrat dek. Prasaku gak Agus Kuprit ta Agus Bogang. Kak Agus ya ono. Prayan. Ya wis, ya. Wis suwun Cak ya. Wis tak dongakno akeh rezeki malah kadek cium tangane rek. Ya. Gus. Ya wis terus. Kurang lah.
Terus. Ya wis suwun Gus. Ya. Alhamdulillah. Sembarang gak kaya. Rezekiku gak ya gak cangkep 20.000. 19.000 Gus. Tambahi. Wis, dadakno sitok. Ya. Weh, tambah 2.000 wae. Wis, Wis gak apa-apa. pancen Gus, rezekiku. Iya. Gak kena diuber. Rezekiku diuber melayu dinteni mandek. Iya. Wis oleh pira-pira syukurono. Disyukuri, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ana iki lho. Gus, Apa? awakmu yo pancet ae dadi dagelan ngene iku. Diakrik. Wong jenenge lodruk nyambut gawe ku nglodruk ya dadi dagelan ngene. Nyambut gawe kok diguyu wong isin-isine ae Gus. Lah kon iki dadi apa? Oh. Lah maksudmu kon niku? Sampai melorot aku. Loh. Lah ya kaya aku anu banting setir ngono lho. Lah seter dibanting lah geblak aku. Maksudnya alih profesi. Oh, alih profesi. Iya. Oh. Aku mari daftar polisi aku. Loh, aku percaya nek potonganmu iki ancane potongan polisi. Loh ya iyalah. Kon daftar polisi. Iya. Hei. Kon iki wis daftar Wis polisi. daftar polisi. Esuk daftar. Sore aku langsung dikongkon tugas. Loh. Tapi tak tolak, Gus. Kok tolak? Tak tolak. Sik kon tak omong ki yo. Iya. Wong daftar angkatan. Iya. Iku gak sembarangan lho. Pendidikane paling gak 6 bulan. Iya. Lah kon esuk daftar sore diterima. dikongkon tugas. Kongkon tugas kon Iya. kok iso gak gelem gak nerima. Gak gelem ya apa wong. Lah apa? Dadi polisi tidur. Loh gelem. Gelem aku mulai cemet kabeh. Oh. Gelem malah dadi polisi tidur lah enak. Nek diliwati wong-wong cemet kabeh aku lah. Lho potonganmu kan wis cemet. Oh, lha Lah apa ane? wong arek manis ngene. Manis maneh. Kon tak kandhani yo. Iya. Wong dadi polisi ku gak gampang lho. Kon atik wis daftar polisi ki lho. Iya. Kon nek tak takoni gak iso jawab. Loh, yang ngenyek arek iki. Ya gak ngenyak aku pitik klopo sak lugune. Lho tak kanon Abah Surata kon. Sik, aku takon. Nek kon ancen wis daftar polisi, Iya. mengajukan yo, Heeh. termasuk daftar nang gone Iya. polisi. Apa sih bedane polisi barek maling? Arek iki ketara gak tau maca pengetahuan. Gak update kon Lah iki. aku iki ngetes awakmu. Ngono iku mangkane nang gone sosial media iku maca ana HP. HP iku ibarat dunia di genggaman. Wong Oh. pertanyaan ngono kecil, Kus. Kon iso jawab ta? Ya tak jawab. Apa bedane polisi barek maling? Nek polisi ngono penegak hukum, nek maling ku pelanggar hukum. Lho ngono jare pinter. Ya berarti jawabanmu iku salah. Kok iso salah? Nek polisi Iya, disiapno siap. Siap meneng. siap. Iya. Iya. Ya iyalah. Nek polisi disiap-siap nane maling. Nek maling siap melewayo pelecet. Loh, apa kok melayu? Lho. Anane maling disiapno melayu sebab maling duwe sikil. Oh, dadi nek sing duwe sikil ngono iku iso melayu. Iso melayu. Ya gak mesti, Kus. Lah kok iso gak mesti? Lah meja kursiku. Lho. Ana sikile ya gak iso melayu. Ayo ngomong. Isa parek ganteng anake wong gendeng. Ya, Kon ya kudu iso bedakno ta lasap. maksude Apa sebabe meja kursi duwe ana sikil sikil tapi gak iso melayu. Sebab iku benda mati. Oh, dadi nek benda Benda mati. mati masih ana sikile Gak iso. gak iso melayu. Ayo gak mesti, Kus. Lah kok iso gak mesti lho. Lah mobil sepeda motor iku Lho, benda mati tapi ya iso melayu. jek ono ae. Ayo. Apa sebabe Heeh. benda mati termasuk mobil kok iso melayu? Iya. Ngerti ya? Apa? Mobil iku ana mesine. Ono mesin benda mati. Iya. Nek ana mesine iso melayu. Ya gak mesti, Kus. Lah kok iso gak mesti ya? Buktine mesin jahit iku, Loh, mesin Ya, jahit nah. ana mesine gak iso melayu. Lah ding ting tang ting dung, tang ting tak ting tang ting dung, dandang cur. kok dhisik ta lah. Kan anane mesin jahit
Iya. Iya. Gak iso mlayu pokok dipancal. Oh, Muncer. iku. Iya. Dadi nek dipancal iku iso Mlayu, mlayu. iya. Cari sapa kon? Apa? Bojoku tak pancal minggat. Lah bojomu kok pancal ya minggat iku jenenge KDRT. Rene awakmu nek dipancal iso mlayu. Ya gak mesti, Gus. Lah aku lah saking ngetes awakmu sampai di mana pengetahuanmu. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jangan modalamu Aku namu telung dina kon gak ono tiba kon kene. Ya apa Iki kon iku? sapa, Gus? Apa? Masa kon lali bare aku sih sak. Oh jelas sak perenjak. Ya apa kon iku? Perenjake sampeyan iki prete sak piro? Lho, kaitane kiri dadi gede. Rene. Iki Gus. Iki kurang ajar iki. Apa? Kok du tak gak nyar tak parano lah tak parano jam ayo. Lho, kon iki utang balekno. Lho, kon gak eling takonku. Gus cari. Sajane kon iki dadi golek-golekan. Sik. Ayo. Iya. Kon bantu aku ta. Tolong. Sik. Gus, tolong Gus. Apa? Kon ditaleni adene anake. Gak ngono nih. Padahal anakmu kok taleni kan. Mergo iki nek tak tolong mlayu maneh jelas. Hilang maneh. Kancane iki seneng utang. Ayo. Sik. Wis gak wis aku Ayo. apa telung dina perkara golek kon. Gampang. Gampang apane kancane gampang dadi Sajane lha apa sih kon? Go. Ngambang kene. Ya apa? Nenang. Tenang apane nang mlayu kon. Engko tak bayar. Ngene. Ya apa? Ojo sabar sik. Tak culun Kon lapo? Anu kon mosok lali. Lah ya gak lali lah wong ambek kancane kok lali. Awakmu lak ndutang aku sik, Gus. Hah? Aku sing nang awakmu sing nang omahku. Maksudmu kon ono tengah dalan iki nagih? Iya. Kepantesen. Ayo bener kon. Hah? Gak pantes kok ngomong. Gamput loro temen. Wis meneh aku gak melok maneh aku. Ayo. Utangku ono endi? Bales yo. Hah? Yo, Utangku ono endi? nang omah Lah ya, kon nikahi dhuwit aku pir sing nang omah? 500. 500 kok tagih ono dalan yo kepantesen. Kon kaya apa nagih aku? Iya. Mengker. Ae. Dhuwit 500 kon sing nang nggone buk. Aku lak semua sih sembawakmu. Lha kon nak ndutang aku balekno soal aku ditagih bare iso. Koyo dhisik iya. Semoyo ping pira awakmu semoyo? Aku jam ditagih apa iso? Pitu ae. Awakmu utangi nang ndi? Nang Aku omah. nang- Nang omah. Iya. Saiki kon adikne nang dalan. Syukur kon. Kon kula apa? Kapan maneh aku balesi? Kok iso bales nyabur? Tampek pipiku sampe pleng-pleng ta. Ya sepurane ki aku. Kok sepurane iso gak iso nyaur dina niki? Nek sampean gak iso nyaur. Yo tak gawe nang ngene lurah kon. Lho perlu utang Laporno kon. Lho, ayo. Nek Wis. laporno. Aku saurono utangmu 500. Wis. Nek gak kon sauri, tak laporno kon. Mon, padha. Hah? Gus, kon nek gak iso nyaur utang ya tak laporno. Ayo saurono. Saurah. Lho, Saurono. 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 Hop. Wah, Sik. Diampun gede-gede ngebuke luwara temene. ya apa iki? iki aku ya apa gak trimo yo. Padha. Kon ndutang aku ya mono ya mene gak gelem nglak nyaur. Heeh. Saiki aku lapor nang ngone Pak Lurah. Awakmu. Ya iyalah. Perkara kon gak tak sauri. Ya iya. Kon yo ngono. Apa? Aku kudu iso nyaur pergodhek ngono kon. Heh, Nek kon gak kau sauri, aku yo ngono. kon. Padha. Kate apa? Tak laporno. Oh, ngono ya. Wong Wiyung. Kakade gak bayar utang, keliru sih. Aku gak trimo. Kon niku lha apa dodeng-dodeng kono, dodeng yono ya. Gak ngarep utang aku lapo dudu rono kon Iki iki. nek campur sari nyawer. Oh, nek campur banci yo. Telepon-teleponan, kontek-kontek. Ayo kon nek kadang. Awakmu yang ngono kok. Apa? Gak bayar. Aku gak trimo. Kon gak trimo? Iya. Oh. Nang Pak Lurah. Saiki nek ngono ayo njaluk keputusan. Yo. Ayo padha lapor
Wis tak nikmatane dadi bulur suwengi. Sapa sing gak seneng? Lah nggih, Pak. Bulur iku bulurah, bojone Pak Lurah. Sapa sing gak seneng? Dirabi Lurah Marjuki. Ya ke duwike. Oh, apa meneh jenenge Lurah Agus iku? Ya gak nolak belas aku. Aku ya belanjane ya gak tahu sepi. Lah gak dibelanjani temenan. Matur suwun Pak Lurah Agus. Dibelanjani teman. Sapa sing gak seneng? Alah, tibake ya. Tak kandhani sampean, Bu, Pak. Aku kebejo. Enggak tibake. Gak. Dirabi Lurah Bedenggek iku garangan. Bapake gak ngono, sabone nggo kono sememi ae. Kurang apa aku dadi wong wedok? Kaya ngene iki lho. Pendopo dijano kosong. Mlakrae. Isoke iku ya. Eling Pak Lurah. Lho, sampeyan niku kenapa? Hah? Pak Lurah. Pak Lurah sayangku, cintaku. Lo tibake Pak Lurah. Ah, iya kudu setrek iki buyuten wisan. Lungguh sayangku Pak Lurah sing areng dhewe lungguh. Wis, ayo longgo. Senenano. Bu Ilur. Bu Ilur. Sampean sik tahes. Aku saiki wis gak mampu. Ekor sini iki ganjene. Aku tak longgo kurang ajar iki. Aku tak longgo. Wis temenan, diorokno Pak Lurah Agus ae. Wong Pak Lurah ya gayarene kok, gelani. Gak ngonone. Sampean kok dadi lurah gak tau nyabani pendopo. Keleleng iku ya. Aja keleleng bendina. Bengi keleleng moles tok. Gelani sing didatek lho apa ae. Lho, aku mari ngatur nduk RT 17 iku ya apa? Halah, Cak Lurah. Wong sampean ndak aku dipilih rondo-rondo. Nah, mbok nek yu ngatemi Yuli iku sing tuwek-tuwek iku kok apa kok gak sampe data? Heh? Sing rondo-rondo nyor. Wis tak data. Lah iki datane rondo-rondo usia lanjut. Lah iki apa lho lho. Rakon. Lho kilo. Usia lanjut iku tak toldo kene kono lho. Nang aku tak lungguh. Wis ya. Lurah gayar nek kok. Gelani. Dapake. Lah iya kaya ngono ku lho. Diapure lurah ku he. Kang, sampeyan nek dadi lurah iku ya sing kena gawe contoh. Loh, dibayar apa lurahe? Lho. Aku iki nek ndelok dhuwitku gak jelas gak ero. Iki lho. Ya iku buruane teko Cak Agus sampeyan lurahne iki mang lho rondo. Iki lodong bantuan teko RT loro. Gawe kerja bakti meneh. Gawe nukono gorengan. Halah. Tak kesake ya. Terus yo Mas. Hei.
Yuparmi ku lak rondo. Waduh glane Yuparmi dek ngundukur dhewe. Rondo tengah rondo winginan niku. Ana apa sampean? Ana apa ya kan apa-apa. Sembako iku biasane dibagi tiap anu tingkat RT ngono. Apa lurah keluyuran omahe? Yuk ngatem iku mah. Ndelok. Punyane ndelok keduanane. Delokan gak mentolo. Aku iki ndelok yo ngatem iku gak mentolo ndelok keduanane. Delok omahe iku lho. Apa mrono iku? Kok iso Glani. kon niku ngomong tak jenggong kon niku. Kon niku sebagai Bu Lurah Mangkane. istriku. Iya. Heh. Tapi ngene lho, Kang sampean dadi Iya. lurah, Iya. ya aja peleh-peleh ngono. Kabeh warga apa meneh warga sing mbotono sampean iki Iya. sampean tolong. Aja rondo nyar ngene iki. Lho. Sampe sing gak kumat. Sampe sing gak kumat. Ya karo. Ya apa nek? Aja kasar-kasar kon niku. Dadi pamong ojo kasar-kasar. Dadi contoh karo masyarakat kene. Oh ngene ta. Sing alim ngono lho. Ngene ta Kang Lurah. Sayangku cintaku Kang Lurah. Ahi. Mesra ae Bu Lurah karo aku nek. Kang. Apa Adik? Duwike BLT lho. Nang endi? Kok sampean saiki lho gawe apa? Iki munu kanggo warga, Kang. Lho iki tuh BLT kok iso. Lah duwe apa, Kang? Lho itu mangko lho teko boloku. Oh, kanggo aku tak Kang kene blonjone kakangku. Kang Lurah sing ganteng dhewe. Nyo. Iki gawe kerja bakti meneh. Gawe nukono gorengan ya. Sik tak pira iki, Kang? Itu masalah garut ayo apa? Lho, ya. Duwe 50.000. Sik tak duwe 15.000 wong kerja bakti iku kabeh ana 250 kepala. Duwe 15.000 iku ditukokno apa? Cakep apa 15.000 iku? Ya apa rek? Ngomong sing kalem lho. Wis tukono teh, tukono gula 2 kilo. Endok 5 kilo tanggermane. Wis, gak cukup. Ya kayak Aku tak marah-marah sik ya, tak marahi sik. Aku tak budal blonjo. Ya digawe iki lho, katen nanggap lodro kan. Gawe rumah desa. ya nanggap lodrok. Lah, iya, Wulan Kang. 17 iku saya, wulan 17. Tanggal 17 kok. Tanggal 17. Aku tak ambek ibu-ibu PKK, Blonjo. budal blonjo, kayak persiapane rumah desa, ya Ya. Kang ya. Saiki aku titip, cegak katut Kang. Ya ngono mbokmu, aku iki sekali-sekali dadi pamungke nyekel duwe ngono aku iki. Nek nyekel duwe masyarakat iku wedi aku iki ngono. Wis aja ngomong ae, aku titip iki duit. Ya. Nah, duit 500 jagane Mas lo ya Kang ya. Ya. Aja diotek-otek temen lo ya. Enggak. Aja dijemek, aja digawe menggok-menggok wis. Tunggu ana pendopo iki. Engko ben ana warga ndoleki mamula tawah mamula sampean niku nek diomongi wong wedok sing anut, sing ngerti. Tiba Hatiku. mangkane Kang. Ya wis ya tak tinggal ya. Ingat. Aja hati-hati lho nggo dhuwitku lho ya, iku dhuwit jagane Mas lho ya. Alang aku yo gak usah diwuruhi, aku iki basahe nyekel duwe. Ya wis, hati-hati aku mau iku budal. Kon mama kesasar. Dalane kono lho. Kon niku mlaku tak tawa-tawa kon niku. Dadi bulurah mlakune ya ngene rek. Okonge. Oh alah. Kena dicontoh bojoku iki temenan. Setia karo aku. Luwe-luwe kaya kanca-kanca iku nek sore iku mesti rene tukar pendapat, tukar pengalaman. Amre majune desa iku ya apa? Kaya karang-karang taruna iku goyok.
omong-omongan karo aku, karo masyarakat RT 1, RT 3, RT 4, RT 5. Nah. Gamelane reren. Ndoli. Tutup. Benowo. Kriyan. Tolong celokno Pak Lurah. Niku gak ngerti ta ya apa. Sampai nak lurah ya. Ngapunten. Nggih. Aku lurahe. Lurahe coba lek dangding tin dangding dung dangding tadi dangding dung dandang. Lurahe dikudang. Tapi aku iki lurah sabar. Kula kajenge lapor. Kula kajenge lapor. Katene lapo? Lapor. Lapor. Kula nggih, kula badhe repot. Badhe repot. Repot. Nggih, badhe repot. Kenapa? Kula nggih. Kula mboten trima badhe wadul. Cokot. Wadul repot iku padha ae. Sami padha ae. Mawon. Repot karo wadul padha ae. Sami mawon. Lho Pak Lurah lucu rek. Dangding dung dangding tadi dangding dung dandang dur. Lah kok kaya epilepsi. Le. Kan katene repot. Lapor karo repot karo wadul padha ae. Sami mawon. Saiki ngene lho sami mawon. Maksudnya apa? Gak ono kon kate lapor. Lapor. Tak cicete. Ya tak cicete dhisik. Nyatete lah pensile pun dipetelot. Peteloten di. Petelote pun di. Gosek ya. Tak cicete ya. Gosek tak cicete. Aja mela-mela. Aku nek tamu iku sano tak des. Aja mela-mela.
Tak inggirne. Aja melok-melok tamu kok aja melok inggirno kursi. Kok malah muter-muter kok. Ringan tak iso. Kok niku gak ngerti tak ya apa. Aku iki lurahe regane ana ngono lho. Ngono gak ngomong-ngomong. Lah nek potongane rada lemu ngene mari besaran ya kira-kira wis 750. 750. Ndak ana ngono lho. 750 jare njaluk. Kowe pasti piro? Yo diregani. Ngeten iki sak kilo pinten ngeten iki? Nggih. Gak ngono iki ya. Galang iki. Tajun maneh kan. Oh, iki kaya melon iki. Ngadep rene. Masalah iso kaya ngene. Lah ya gara-gara tarik iki wong arek nganti koyo ngene dadal. Pamong dadahe. Lurah. Nggih. Ngapunten Pak Lurah, ngapunten. Kula benaken. Sak mati. Aja diregani ngono iku. Lah diregani ya napa? Niku. Aku iki wedene ana ngono rek. Kongen medeni tebak. Awak dhewe sing malah wedi. Repot tibake. Sedelku ndi sedelku. Dalan ndi mang? Di dalan ndi mang? Mang iku tak deke nduk lemari. Lah terus. Gak ono. Oh, kira-kira gak dibetot tiyang ta? Gak betot tiyang. Lho bahasa iki tak sengkelit nduk kene kok iso gak ono lho nanti. Bahasa tak deke. Haji. Lho, gak ngono iki petelot ta gejike jagung. Ketek jagung. Kaya gejike jagung iki. Lah apa iki? Iki nek nduk Tegal gawe gejik jagung. Lah nek nduk omah gawe kancinge lawang. Lah nek nggone kaya ndone kantor iku gawe Iki ngono. Muncrat. Iki ngono. Lenggis. Dadi nek nang omah iku digawe nyukit, gawe ngeduk lemah. Tapi nek kene gawe nglenggis. nek cilik petelot. Oh, nek gede Sadelot. Nek cilik petelot. Petelot nek gede apa? Sadelot. gak ngono apa rek, melayu-melayu kaya ngene. Iki jane tumo ta undur-undur iki. Duduk ondur-ondur. Apa iki? Penyakitnya garbes. Iki dudu ondur-ondur. Iki ngono kecoa. Kok iso kaya ngene iki lho. Iki ngono Pak Lurah. Pak Lurah aja dikerek. Kudu dihargai, kudu dihormati. Kula sampean putusi kula mriki niki enten perlune. Pasti. Lapor. Ketara awakmu gurung jegelak paling. Pindho anggur. Apa? Kon mari mangan apa kok iso wetengmu gelodak-gelodak iki lho. Mari mangan apa? Mangan gledekan. Kok iso weteng gledak-glodak iki lho. Jelas awakmu tekan kene luwe. Oh iso berkutuk, brudul. Mari mangan apa? Mangan sabun. Sabun. Mangan sabun jelas awakmu luwe. Ya apa rek? Oh iso kaya mercon dawar mari mangan apa awakmu? Bal. Sik. Ya apa rek? Ya ampun. Apa, Dik? Mari mangan kere. Anake kere. Tak pangan blagak. Ayo. Sing kene. Lapor yang pertama. Sing rumangsa lapor. Mrene ngalor. Sing rumangsa lapor. Nah, sing rumangsa lapor mrene. Dadine awakmu bengi iki tak cidete. Pak Lurah. Ten mriki. Masalah. Sing rumangsa wadul mrene. Nah, dadi cek jelas ngono lho aku iki
pamong bijaksana. Dadine awakmu Sampeyan iku ya Ya napa sih? ewo yae Ayo. rene adol tiga rene. sing iki wae sing iki. Sing iki. Kula Ya ne. Le. Dikon rene kok jare apa kon rono iku? Rene lho. Rene lho. Tak citete. Nggih. Ya. lho ya apa rek? Sik gak makan rek. Kok iso dilebokno nang lambene. Jenengmu sapa Kusnan? Nami kula Kusnan Hadi Prayitno alias Sosro Diharjo Dinata Bata Mangkura 5. Sakniki mulih teng Mojokerto, lambe njen niku kula mantuk teng Surabaya. Jenengmu lho kedawan. Kaya disco reggae ae. Nami kula Kedawan. Kusnan. Kusnan. Nggih. Awakmu teko kene rempelune apa? Kula ndugi mriki perluntune Lho. Metuntung. lapor. Lapor, Ngelapor ana Cak Prenjak. penjak. Nggih. Laporno penjak. Utang kula Permasalahane utang piutang. utang piutang. Utang dhuwit 500. Utang piutang, utang duit 500. Iya. Pun sampean putus nggih. Lho durung dhisik. Maksude Kon niku sebagai pelapor Nggih. kudu tanda tangan. Ayo. Oh iya. Kecono ta. Bare kon tanda tangan. Iki lho urek. Oh. Urek dilosor ngono lho. Ngene. Wis. Arep. Ayo. Ngene. Ayo. Sing dukur-dukur ini. Jenengmu siapa? Perenjak, perenjak. Prenjak. Perlu mrene iki ana keperluane apa? Ngrepotno. Ngrepono. Sing direpot sing kon repot sapa? Isa. Ra utang 500 gak nyaur. Utang 500 gak nyaur. Gak nyaur. Ayo tanda tangan. Kuali le. Sing lincip kae nisar. Sing lincip kae nisar. Senengane Malik iki. Wis ya. Dondi. Rena. Gak makan ngene rek. Ya apa sih rek? Dadine awakmu karo awakmu iki ana sing repot ana sing lapor. Ya karuane tak uruse ngono lho. Karuane tak uruse ngono lho. Kon loron kate Pak Lurah. Lurah ganteng tapi gendeng. Kula nggih badhe padul. Ya kabetelo. Karo. Nggih. Kon katene wadon lah. Nggih. Nggih kula wadul. Ya kan. Nggih. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Lah sing kok laporno sapa? Kuali. Kuali. Iya. Nah, kuali. Iya. Jenengmu sapa? Nglaporno sapa? Apa sih? Sing takon mono aku. Oh. Lah kok nakoni aku iku? Lah sampeyan gak takok-takok ya tak takoni. Pak Lurah takon karo awakmu. Aku takok awake Pak Lurah. Iya, Lah iya, dadi wong loro takok-takokan. Ambune gak enak koyo manuk anakan. Anjene mari mangan dares. Kon iki lanang ta wedok? Kula Lanang ta wedok. sampean monggo ten mburi kula dodono. KTP kula. KTP. Lanang. Jenengmu sapa isap? Omahmu ndi? Kon tak takoni isap ya
iki jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Sapa jenengmu? Napa? Jenengmu sapa? Gak krungu. Aku ya gak krungu ae. Sampeyan jenenge sapa? Lah aku lurahe. Oh, nggih pun. Kok sambulet ngene sih rek. Sap. Nggih. Jenengmu sapa? Nggih insap niku. Nama lengkape kula tulis dhewe suwen ngeten niku. Lho sini sak dhewe. Anu, foto Kon niku nulis tandati kon niku. foto meja. Meja ngeten lho dadi meja. Nggih kula pun tulise. Nulis iku sing bener. Iya. Sing apik. Mun ngeten men. Nek iso jupuk ganden mari rek. Cek tulisan kula Iso lurah didadakno meja lho. meja. Coba nulis kok. Ngeten kula dadi nah. Mulih. Wah dadi gawe awak dhewe. Rai kita karo yo ora. Pun. Kula. Jenengmu sapa yo? Nggih, Saperlu to kene kate lapo? kula mboten trima badhe wadul. Wadul. Nggih. Duduk persalahane kok sing kon wadulno sapa? Kusenan. Kusnan, permasalahane. Kusnan gada utang kula 500.000 mboten bayar-bayar. Dinane iki mumpung ana pamong. Ayo jalun. Ayo, takin. Takin. Terus Ngono to. Ayo. bayar. Bersih, gerak. Ayo. Ya, korek. Kok iso? Nagih. Ayo bayar. Ayo. Udah iki kok sampe betul. Bayar. Kula nggih nagih lho apa? Dadine awakmu ya Ya, dhewe ditang sapa? isap. Isap. 500 gak Ayo. nyaur. Duwe kula diutang Kusnan. Lah dhewe Utang penjak. perenjak. Nggih. Dadine mumet ya bengi ya. Nggih. Wong aku kena diarani Lurah. iso ngomong penduduk, iso ngomong rakyat. Tak Lurah-lurah bijaksana. Ah, nggih. Iki lho, tak sili. 500. 500 ya? 500. Utangmu tek lunas. Engko nek wis lunas balekno, ya. Oke, siap. Ya. 500 lho ya. 500. 500. Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, Aku ndutang awak piro? 500. 500. Ya. Saiki tak sauri. Oh. Wis. Ah, Aku ngene. gak ndutang awakmu. Yo, ngene lah enak. Iya. Yo, matur suwun lho, Gus. Iya. Tat, Eh? kata aku. Iya. Kira utang. Iya, aku ya mumpung oleh rezeki mari disaur Kusnan, tak bayarno awakmu perenjak 500. Ya, aku lak ndutang awakmu 500. ah. Hitunge. Iya. 2, 3, 4, 5. Iya. Wis gak kok ya. Iya. Yes. Ya ngono. Aja lali. Apa? Lah awakmu lah ndutang aku. Kok cek elinge lho. Gak eling ya apa? Kok njal sagian. Lah iya ta lho. 200 sik ae. 200, 500. Ya 500. Ya iya. Ya di mangati kotak di bendina. Iya bendino. Ah. Sauri iki 500. Wis, Lah ngene Beres, beres. ngene lah wis enak. Lho. Ya wis ayo. Ngene beres. Le. Apa maneh? Le. Kan beres. Ya beres ya beres. Lurah bijaksana. Bijaksana. Tapi duwe sing mbok sama kok balekno. Lho balekno maksudnya ya apa? Awakmu wis iso nyarutang. Iya. Kaya nang isap ya wis mbok sauri. Tak sauri. Iya. Kaya awake iki perenjak. Nang Kusnan ya wis sauri. Lah ya kan beres. Wis beres. Lah ya Lah wis nuwun nek wis beres kan aku Nggih, udah nerima karo Pak Lurah. Bijaksana. iya kok jenenge lurah bijaksana. Iya. Bijaksana nggih. Iya. Nggih, matur nuwun ya Pak Lurah. Pun. Ayo. Le.
Iku mangkala balen ora. Apa maneh? Iki mangko wis mumet ngono iso. Maksudnya duwe iki dibalekno maneh. Ya iso. Ini tak Wong kono wis balekno. lunas. Saurna utang. Le wis lunas. Le wis nyekel duwe 500. Gus, Kok bukti nang gak nyekel. Tak balen. Cepet. Lah wis ngono bener, ha? Wis. Beres. Lapo maneh? Ya wis gawon wis dodomu dhewe. Wis. Iki waktune wis dalu. Ya wis bengi. Kok niku nek nduk utang aja bladus-bladus rek. Ya ngono lho. Wong diutang iku wajib nyaur. Tes. Ya. Iki waktune wis dalu. Heeh. Cak perenjak, cak isap, cak pendek ya mbok menawa ana kekurangane, ana kekeliruane, ana kesalahane ayo njaluk pangapura mbarek dulur kene. Ya, soale ceritane iki dawa, atik critane Lodrok. Citra baru iki cerita permintaan. Nah. Seje mbarek digawe lakon Lodrok. Lian-liane. Ya. Ya. Lah, mumpung durung kedaluwarsa, mumpung durung bengi-bengi, ayo nyaksekno Lodrok Citra Baru. Ayo.